Ong wilah heng gena mastuti sekaring bah mono jagat dewa. Jagat dewa sisaning Bathara. Lo. Bok. Rep sidem permanem datan ana sabana welang alisik semirala datan semilir. Amung riyang Joko Brek saunggaling kulmak sosorong goro kang cekel pusarane adil ing brawetan kagungan kutha Surabaya. Bok. Amung riyang Joko Brek saunggaling kulmak sosorong negara ngadeg jumegrek lir kadya beteng Sinukerta. Kang ngarasuk busana Kalarindran. Udang caping Bang Baswanta. Udan datan kaudanan panas datan kepanasan sangka serote Sanghyang Bagaskara. Bok. Lo. Sompeng ginubet ilatenaga kang nyembur tumepling Astagina. Prabu Sakti tanpa dimenang tanpa rawa mundur sapecak luwes mawe Sima Bantala. Sinuyutem putra Sada kamulaning kawula. Lo. Bok. Sabok ang timah netra kencana tetela seneng tapa brata gagah lan pideksa. Riyang bocah urung cukup umur wis wani ngleboni giri Patembahan Agung Kartosura. Akeh sekereng para menteri Bupati Patpancanegara padha tinggal ganggang colong keplayu gak bisa ngentasi pakarwan Agung Kartosura kajaba Riyang Joko Brek ya saunggaling kulmak sastra negara. Bok. Lo. Nanging sawising Riyang bisa manak-anane gendera tandha yuda sing dipasang ana sak ndure kitiran Maragala. Reyang disengkakno ngaluhur jumeneng Temenggung Kanoman ing tlatah Bangtan Surabaya. Jejuluk saunggaling Joko Brek ya kulmak sastra negara. Apa kang dadi majasi kulmak? Nganti Reyang jejuluk kulmak Reyang durung rumangsa nampa besrit sing kanthi resmi sangka astane Sinuwun Sindraja ya pindho salinari ratu. Malaing dina iki Kang Mas Sawurana dalah Kang Mas Saungsari tinggal ganggang colong keplayu nyambut gawe bebarengan karo bangsa Akuta ya bangsa Alanda. Sing ngancik ana bumi Nusantara. Wah keblaen. Bok. Manawa Kang Mas Sawurana dalah Kang Mas Saungsari gandeng renteng karo bangsa Alanda. Bebasan keriwan dadi gerojokan perkara gedhe sing mburi bebasan gelandang carang teko pucuk. Wah keblaen. Aja para terusno Kang Mas. Manawa Riyang ngelingake malah Kang Mas Sawurana dalah Kang Mas Saungsari tansah maguguk makutha waton loh kenek garis sing Joko Brek lebur tanpa dadi. Malah ing dina iki bangsa Alanda wani mbangun dalan kereta geni sing tanpa izin marang Joko Brek ya kulmak sastra negara. Wah keblaen. Bebasan mumbul kaya manuk geranjangan kopet kapiti kaya buta ula tapak angin. Kenek garis sing Joko Brek lebur tanpa dadi. Kono. Padha ndelika. Iki kok angine kemrosok sapa sing bakal teko? Kono. Kene sapa? Nger, sapu jajar karo pun wae. Kene. Iki ora dina Paswanan Agung, ora apa-apa. Mung pribadine pun wae ijenan ana ing papan dunung iki. Eneng apa? Sowan kula. Joko Brek lunggaling. Nggih, kula sawunggaling kulmak sastra. Eneng apa? Sowan kula kanthi mboten tinimbalan Kanjeng Kok. Ora apa-apa. Kula dados Senopati Agung wonten ing Surabaya menika tasik kulmak. Pramila Kanjeng Kok sowan kula wonten ngarsa paduka menika nyuwun beselit supados jejeg anggen kula ngegem panguwasa wonten ing Pawitan Surabaya. Pancen kuwi saranane yen awakmu durung napa beslet tegese mung sawetara wektu dadi Temenggung. Lah yen wis nampa beslet
resmi awakmu dadi temenggung Kanoman ing Brangwetan, panguwasa ya ning tanganmu. Mbah kok apa-apake wis apa jare awakmu? Entenono yen ngono ya. Entenono. Inggih, Kanjeng Wa. Jaga brek saunggaling. Iki beslit saka Punwa, ya to. Wis tak asmani. Ya iki jenengmu, ya. Wis pranyata. Gawanen yen wis awakmu nampa beslit iki rehna sing apik ana ing Ketemunggungan Surabaya nggih ya. Matur sembah nuwun Kanjeng Wa. Kula nyuwun pamit. Loh, kok kesusu wae to? Enggal ngagem panguwasa wonten ing Bawetan Surabaya. Oh, ngono. Saking gembirane manah kula Kanjeng. Pareng nyuwun pamit Kanjeng. Oh, iya tak pangestuni. Yen yen tak padhake mbok menawa ora kleru. Kaya si Joko Brek saunggaling iki. Kok bali maneh mrene iki perlune apa? Lajeng bali. Lho, ingkang wangsul ngriki malih menika sinten sinuwun? Awakmu mau lak wis teko mrene to? Tesih sepindah menika. Perlumu apa yen sepisan iki mrene? Lajeng kaping sepindah ngaturaken sungkem pangabekti. Ya wis. Lajeng kaping kalih ingkang putra Joko Brek badhe nagih janji. Janji apa? Ingkang saged ngentasi pakaryan menika mboten wonten malih kajawi Joko Brek bocah saking desa. Bener pancene. Lajeng benjang menapa ingkang putra badhe dipun resmekaken nampi beslit ingkang kanthi resmi saking asta panjenengan sinuwun. Kowe iki piye to, Ngger? Heh, isih nom kok gampang lali. Urung suwe, pun Rama iki urung asuh. Lah kok awakmu lali? Wis kok tampa beslit kuwi mau. Ingkang nampi menika sinten sinuwun? Awakmu lak Joko Brek. Inggih, Saka lidah Ndanawati. leres. Apa sing dadi pituture wong tuamu? Inggih. Ibumu jenenge Sangkrah. Sangkrah. Tenan? Inggih. Terus tak wini Sudakul Mak Sasranegara. Wis teko mrene wis kok tampani beslit mau. Ngamputen sinuwun. Ingkang putra Joko Brek menika tasih dereng nate nampi beslit ingkang kanthi resmi. Awit menapa? Sedaya bangsa Walandi ingkang ngancik wonten bumi Nusantara. Sedaya menika nggadahi karentek bangun dalan kereta geni ingkang tanpa izin kalian Joko Brek. Awit menapa? Joko Brek tasih dereng nate dipun resmekaken sinuwun. Nang wis bener yen awakmu ngamuk karo basa Walanda, pathoke kok jabuti wis bener. Inggih. Kan beslet wis kok tampani lho, Ngger. Dereng nate nampi beslit ingkang kanthi resmi. Inggih sawunggaling. Yen ngono ana manungsa sing ngembari marang awakmu. Menapa inggih ngaten sinuwun? Ora geseh kaya jambe sinigar. Mula dina iki, Ngger, aja nganti kaduan. Tututana pawongan sing ngembari awakmu rebutan besret sing wis digawa karo saunggaling. Saderengipun ing kawah jengkar saking ngarsa panjenengan nuwun dipun tambahi pangestu sinuwun. Iki dina saunggaling ki ana loro. Sing mau teka mrene wis tak weni beslet, teka meneh njaluk beslet apa ora bingung. Seladoh kanane si Joko Brek sing pungkasan iki mau ngaso sawetara tak tututane ya. Rasane sakwise nampa besar. Sangka ngarsane Kanjeng Sira Sindurja Pindha Sarinah Ratu. Ati kesreyang wis kukuh kuat. Ngregem panguwasa Senopati Agung ing Surabaya. Lho, sapa ketembang? Sana. Kon mlayu-mlayu ketibang nututi ana apa? Sapa kang dadi aran? Isana. Sadurunge reyang ndodohake marang reyang. Bali takon sapa kok? Loh. Melancak. Takon durung jawab tak. Reyang Joko Brek saunggaling. Joko Brek saunggaling kula Mak Sasranegara. Sak lumahing bumi sak kruping langit. Kano siji loro. Saunggaling kula Mak Sasranegara Joko Brek reyang. Lancang pangucap. Yo reyang sing dadi saunggaling. Oh, lek pancen ngono-ngono. Sing wani ngisi besret
sing resmi sangka astane Sinuwun Patih Sindrojo Pindho saneran berarti para Oh, dasar kabar nyata. Pancen nyata-nyata reyang iki sawunggal. Prasasat para iki gak setuju Mbak menawa reyang disengkake ngaluhur jumeneng menggung karoman ing tlatah Bangwetan Surabaya. Hei, apa gak keliru kan dadi pangucap para? Sawunggaling reyang takon dadi para iki sawunggaling sing asli kepingin ngagem besret sing resmi lek pancen para iki sawunggaling sing asli reyang takon sapa wong tua para Oh, ora ana loro telu sing dadi Sudarma kakung Kanjeng Rama ana ing Surabaya yaiku Kanjeng Rama. Kanjeng Rama tumenggung Jaingrana sing mandhegani Bangwetan Surabaya. Terus patutan Kanjeng Ibu saka sapa, Pur? Kanjeng Ibu Dewi Sumekan. Ojo kendel melancang. Salah kaprah, Pur. Loh kok salah kaprah? Ojo tansah maguguk makuta waton. Yen pancen para wani njaluk besret sing resmi saka astana Sinuwun Patih Sindrojo. Munggula kaya manuk deranjangan, opat kapita kaya buntute ula tapake cekak garis sing Joko Brek lebur tanpa dasar. Mukti saiki mati ya saiki. Inggih Kanjeng Wong. Joko Brek sawunggaling. Kok maleno loro Mas bingung iki. Rebutan apa cok riko cok? Beslet ingkang kanthi resmi saking astanipun Sinuwun Patih Sindrojo. Sing rumangsa diparingi beslet kok Gusti Sinuwun Sindrojo? Sapa? Lho kok pasti rebutan sawunggaling lamek situk cok? Kula Kanjeng Wong. Enggak kene apa sing kene? Kula Kanjeng Ingkang Wong. nampi beselet ingkang rumiyin kula. Terus direbut karo iki. Boten. Kula nyuwun kadben kula piyambak. Si. Kanjeng Wokodong bingung. Lek ngono saiki ngunggu rantine Kanjeng Sinuwun Sindrojo sing awe keputusan. Kowe kudu nyengkret kok kene. Loh. Sebab sing gawa beslet Melayu. Cukup berat emang. ketinggal lampah panjenengan rawuh ngriki murung mlajeng niki. Terus iki Joko Brek lho kok nggawa iki menika jatosipun nggih. Joko Brek kala wau ingkang nyuwun beslit ingkang kadhiripun saking asta Yen panjenengan. ngono kene mau ketemu sawunggaling karo si Sampun sawunggaling inggih. gegeran. Inggih. Sendeleng klebate baru wis adoh kaya ketutupan pedhot ilang mesno kaya dudu si Joko Brek. Lah niku Nyolowati Kanjeng. Yen ngono ngene gampang, Iki minangka dadi saksi Yai Cakraningrat. Iki. Beslet sawetara wektu tak jaluk maneh. Ngene nggih, beslet tak gawa maneh. Awakmu iso nampa beslet iki kanthi resmi yen to awakmu iso nuruti penjalukipun wong. Menapa ingkang badhe dipun suwun sinuwun? Awakmu kudu ngerti. Ing Nambas Kelingan kuwi ana ratu kang dedaya, kang sekti mandraguna. Ratu Nambas ing Kelingan kono. Awakmu kudu iso nyekel ananing Ratu Nambas. Sing ana ing Kelingan kono, ya to, nanging kanthi sarana awit saka ing tanah Jawa nganti teka ing Nambas kono kuwi winatesan marang segara sing ombake gedhe banget. Ya.
awakmu kena nggunakake baita tegese prau nanging ora oleh nganggo obekan. Cukup kok obek nganggo tangan. Kuwi pisan mlaku mrono. Yen wis teka kono, pisan iso mujudake alas dadi padesan nanging ora entuk nganggo pusaka. Jarene awakmu nggawa pusaka nggih, pusakamu ya kudu kok gawa mrene. Tak jaluk dhisik. Anggonmu babat, alas nambat, dadi padesan ora entuk nganggo pusaka. Ya to, karo iso nyuwanake utawa nyekel bondo pati uripe Ratu Nambat. Lajeng benjang menapa sinuwun ingkang wayah menika ngentasi pakaryan. Ora usah nganggo colok lintang obor srengenge. Dina iki awakmu umpama budal, sesuk bali mrene iso kelaksanan kabeh. Beslit tak menake marang seksi ayu cakraning rat. Mugi-mugi saged kasembadan panyuwunipun sinuwun Patih Sindareja. Nyuwun dipun tambahi pangestu sinuwun. Yo, tak pangestuni nggih saunggaling. Kanjeng Cakraning Rat. Iya, iya. Saderengipun ingkang ngetosi pakaryan nyuwun dipun tambahi pangestu Kanjeng. Iya, iya. Tak pangestune riko kudu bisa nak ya. Saunggaling iki dina bugal ana ing Nambat. Aku bakal maharja marang Yayi Tumenggung Jengrana sing saiki wis ngranti ana ing Kartosura. Ayo, Semoga kesenengane Yayi Jengrana omben-omben tak wenehake omben-omben. Kon kepingin iso babat alas nambas kelingan keturutan. Syarat-syaratane kon tak gawani tumbak lirik-liring lanang iki. Senajan ala rupane gedhe kabiasina. Pakde. Iki sing diarani tumbak apa, Pakde? Liring lanang pamore kencana. Oh, pamore Kidang Kencana. Iya. Lho terus kok medhot tengah iki mertandakno apa, Pakde? Lah iki nak. Ana tetenger medhot tengah. Besok perjuanganmu gak iso tutup nak. Ana sing iso nutupno wong cebol kepalang sangka wetan lor parane. Mengane tumbak iki ndang tamanono budalo pamita wong tuamu, pamita mbokmu ya pamit. Iya, iya. Yo. Sak duwe-duwe para reang. Sangono budal slamet balik slamet. Yo nak. Salam nak, tambang abang podo nyimpang, tambang kulit podo nisip. Dua tetep kalian bunten aku masih selamat kan alang-alang popo nak yo. Pakde. Tumbak tak tampanane, Pakde. Tampanono kowe langsung budal aja noleh pitung jangkane nak. Rumangsa padang bawang sakwise ngreyang nampa tumbak gliring lanang pamor Kidang Kencana sing medhot tengah. Assalamualaikum salam, assalamualaikum salam. Mumpung iki ana dina Sukra Pekeran Males Gong Genalungan Bejo Ngrespati enggal reyang wiwiti mbabat alas nambas kelingan. Nganti ndak rewangi sendakep asta suku tunggal asta tangan suku sikil mandeng pucuking grone ngempek babakan hawa sanga. Ngeningaken Pancandriya. Panca Limandriya pengangen-angen. Muga-muga keturutan utawa kasembadan nangane putu para ya Jaka Brak saunggaling kulmak sastra negara Pakde. Alalatan amarane awakku ngadhep pengateja wong kang dulu maling aku padha lulut. Kang kinarya alulungan marga singit dulu maling aku di asih satru galak padha seminggau. Jempri prayangan lilu balaspati gendruwo tetekan ojo wani sira ngganggu juraganing Jaka Brak saunggaling kulmak sastra negara. Manawa para wani ngganggu juraganing Jaka Brak saunggaling kulmak sastra negara. Loh keplen kesebet tumbak lere-lere lebon. Dalmu menungso. Kowe kuwi lancang kok wani mlebono ning alas. Sadurunge para kesebet tumbak lering lanang. Oh, sapa sejatine kowe? aku Raja Maulana. Raja Maulana. Oh,
menungso. Kowe kate merjayani aku. Nek aku merjayani kowe mijet kowe ran. Oh, dadi sing njok balas nambas kelingan iki Raja Maulana ki ya kowe. Pawongan sing kaya aku. Terus aku arep takon karo kowe. Apa sebabe kowe kok wani-wani mlebono nggone kene? Ada teko Kartosuro reyang etuk duta pamungkas saka Singojiwojo. Manawa reyang gak bisa ngentasi pakaran reyang gak bakal resmi dadi tunggung karo mati Trata Bangetan Surabaya. Oh, ngono. Terus aku arep takon karo kowe, sapa jenengmu? Reyang Saunggaling Joko Brekul Maksastra. Oh, ya iki Joko Saunggaling sing diedani-dani karo adikku Sati. Saunggaling tak lihat. Kowe aja mung terusake. Kowe jelase kowe iki dilebokake loropan karo Gusti Patih Sindorejo. Apa ya kaya ngono? Lah iya to. Iki ngene. Nek pancene kowe kena tak elingake, ya. Tak ewangi-wangi kowe Mbah Batalas nambah telingan iki. Tapi aku nempel kamu ken. Kowe tak kenalno adikku kudu om rapi. Reyang iki dikongkon rapi. Iya karo adik. Reyang nyambut gawe iki durung rampung. Ya bener kowe nyambut gawe durung rampung. Mengko nek kon gelem sanggup rabi, mengko tak ewangi kowe Mbah Batalas nambas kene. Ning nek kowe ijen Mbah Batalas nambas kene, kowe tangen lamun. Reyang durung kenal, durung roh dedeg piadege adikku. Tak kenalke tak celuke rene. Jenenge sapa? Sakit. Dewi Satir. Iya. Kowe gelem tak kenalake? Yo. Kenalake. Apa Saunggaling? Loh. Pikiran kita supe kalian kula to Kang Mas. Kula kita sampe Kang Mas. Reyang itu ora mungsu lali durung nate tepang barek Retoro. Kang Mas Saunggaling, kula menika nate pikake wonten panjenengan salebetipun impen Kang Mas. Kepethuk nang pen. Nggih, runase manah kula menika kathah boyo aku diraki Kang Mas Saunggaling. Dae bunga ati bulan lho Kang Mas. Saupamane gak bisa kesempatan nurut babarengan marang Reyang. Tukang Mas Saunggaling, kula menika kados dandrukaken lamun raya-raya. Kepingin diraki kalih panjenengan supados kula menika kepengin iki ngoten lho. Enak urip bakal mbok pilih pati. Nggih, Kang Mas. Reyang sanggup oleh babarengan barek Adiporo. Ning besok lek wis kasempatan tujuan Reyang. Oh, dadi kaya ngono. Yo. Yen wis Reyang sanggup ngerabi Adiporo. Reyang kudu mbok rewang-rewangi babat alas nambas kelingan. Wis aja kuwatir Saunggaling. Nek pancen kon duwe kesanggupan rabian iki, ya tak ewang-ewangi kowe Mbah Batalas nambas kene. Nanging aku tak mlebono ndek baumu sing sisih kanan. Oh, dadi kaya ngono. Ojo nganti kesuwen Raja Maulana. Yo. Loh, kae sapa kae? Sing teko sapa kae? Kono-kono. Padha menjiro dhisik. Hah, jaganen kamare Temenggung Jeng Rono kae. Ngadeg-ngadeg ora dadi perempuan. Renggosan. Neng senajan kaya ngopo sis tetep bagalan pituksa. Kabare piye? Pun selak kepengin weruh apa iso nyekel kananing Ratu Maulana ing Nambas Kelingan? Sak sampun ingkang wayah menika kautus babat alas Nambas Kelingan. Heeh. Angsal berkah pangestu panjenengan Raja Maulana sampun tepani kalis lajeng babat alas menika sampun dados Karang Pradesa. Wis kok dadake pradesan? Sampun. Terus Ratu Maulana sing ana ing Nambas Kelingan wis temakane pati. Sampun pengkaning kalis. Syukur nggih ngono. Ono aku tenan yen ngono awakmu. Nggih. Sarene awakmu iki dina wis iso bengkasing karya, awakmu resah bali ana ing Katembungan Surabaya dhisik. Lajeng Sawektara iki lerene ana ing kene bakal tak pahardya ya. oh dipun paringi penghormatan sinuwun.
Kaya Yai Cakran. Kaya Yai Cakran kacen iki kene. Wonten menapa Gusti? Timbang awakmu jagongan karo kaya nakaning raja sing ana ing Kartosura njaba luwih becik ana kene. Oh, Iki putramu si Sawunggaling wis teka saka ing Nambas Kelingan. Iki. Ratu Maulana ya wis temekan ing pati. Ing alas Nambas Kelingan iki dina wis dadi alas. Bagus, Jong. Iya. Iki bakal tak parjo. Oh, dihormati nak. Kelen. Saya tak jukake ben barengan. Ya, saka sampang ya ben melu parjo awakmu. Malah keleresan Kanjeng Cakraningrat ing din menawi Kang Putra Jaka Brek badhe dipun resemekaken panjenengan dados seksinipun. Yo mestine Congo kita ono sing iso mahe kewakaryan iki liyane awake Riko, Cong. Iki tak wenehi. Yo ora usah kakeh. Wong teko Surabaya sakmene ae kan ora apa-apa. Nih, bareng ana nunjuk hormatono si ponakmu. Nuwun sewu lho Gusti, panjenengan mboten nderek. Lho lah wong aku wis entek pirang-pirangane gelas kok. Ya rada mumet jane ngono. Yong, Inggih. minangka panghormatan pisan iki Riko tak hormati umbe bareng karo Kanjeng Wonak ya. Muga-muga slamet ana alangan. Bangsat kepala kurang ajar. Neng apa? Kenapa terjadi demikian? Berapa kali gagal? Ki mau akalku. Kok ora gagal ngono ora? Akalku. Joko Bersawunggaling tidak terbunuh saat ini. Mangerteno. Iki omben-omben padha karo sing diombe Jeng Rono sing pungkasan mau. Tak wenehi daru beksi. Daru beksi kuwi tegese racun. Jeng Rono kuwi wis temakaning pati. Lah karepku Sawunggaling ya tak pateni. Lah dak karo si Cakraningrat ditampel asti dina Cakraningrat mau mlayu. Ditututi karo Sawunggaling. Tak bebasake kaya timun mungsuh durien. Yen Sawunggaling karo si Cakraningrat. Sawunggaling lak mati. Ya toh? Jadi tanpa senjata. Lah, mesti karo Cakraningrat. Aja wedi kangelan tak deloke awakmu karya dhisik ana ing Kartosura kene ya. Titip iki omben-omben. Aja dintekake iki ana ratune. Aja cilaka awakmu. Bagaimana ini Jenderal? Jaga ini Mas. Siapa ini? Mau istirahat. Yes. Kapan aja kesusunan? Kok kate no tumpanang Kanjeng wae Riko? Kanjeng Cakraningrat wong tua-tuas grabas kakean. Lho, salahku apa, Nak? Salahku apa? Oh, mboten rumangsa lak panjenengan menika lepat kali Kang Putra. Gak kowe salah, Pak Kanjeng. Apa sebabe Joko Brek dipun paringi penghormatan kali Sinuwun Sindorjo panjenengan tampil prasasat panjenengan menika mboten setuju mbok menawi Kang Putra badhe dipun resmekaken. Kondisi nak aku gak iso nano gamblang karo kok bab perkara inuman tak tampil. Sing penting saiki Riko njaga keselamatan wong tuwa Riko. Sawurana ben Sawusari tekona wong tuwa Riko. Lek gak Riko tutu tak urung dadi korban wong tuwa Riko, Nak. Apa ngaten? Budal nang garap panjenengan. Yo. Apa wong tuwa? Muga-muga anakku selamat, Gusti. Ngaturi pinarek, Gusti. Aku melu takon karo kowe. Napa? Apa bener kowe iki wong tuane Sawunggaling? Inggih, kula niki tiyang sepuh sama. Wong tuane? Yong. Kok cintane kaya Kang Mas Samrono dalah Kang Mas Sawungsari. Oleh pimpinane bangsa Londo sing ancikno Bhimu Santara. Kaya-kaya kating gawe kareping dhewe. Loh, Rai Londo. Pengin apa Gusti? Ketiwasan ya. Lho ketiwasan yo terus pundi? Sawunggaling kuwi ngamuk. Ngamuk ten sinten? Jeng Rono kuwi lak temekaning padi. Nggih. Terus Sawung Rono Sawungsari mlayu ana ing Lidanawati karepe wong tuane si Joko Brek dipateni. Lah kok
Malah sawung rono sawung sari sing tumekaning pati. Saiki saunggaling kuwi ngamuk. Kersane ngamuk niku mboten salah pun bener bela negarane, bela wong tuane. Nek wong tuane ketok mati sinten sing mboten bela pati? Bener niku Kanjeng Wong. Kok iso benerake? Ora apa-apa Nggih. ndelani wong tuane. Nggih. Ya yen dek iki ngamuk londo. Wong saking kebranane sing pamikire Nggih. bela pati, ya nganti aku sing dipateni. Sinten mawon masih mboten londo, masih wong Jawa sing ngathok kare londo mriki dipateni karo sawunggaling. Niku mun leres niku. Ngene, saiki Nggih. aku njaluk tulung. Terus pundi, Bang terus awak. pundi? Nggih. Yen awakmu iso nyekel si saunggaling utawa iso gawe patine saunggaling, tak sengkakake ngaluhur. Dadi adipati ana ing Sampang Madura 7 turunan. Kenging dipun pertajo. Lho, lah yen ora iso, awakmu tak lereni dadi adipati. Pangestinipun kula cepeng. Tak cetake. Ya apa nih? Kanjeng Wong, leres ngendikan panjenengan ngantos diajar kados Raja Kara. Terus wusanane? Sampun kula perjayani Kang Mas Saurara dalah Kang Mas Sausari. Ya iku jenenge wong bekti karo wong tuwa aja sampe kon lali karo wong tuamu. Najan kon derajat pangkat duku ya apa ae lek lali karo wong tuamu kesiku kon nak ya. Inggih. Mek saiki ngene nak umpama kana Kanjeng Wong sing ngandani Rika Taro. Rika kelangan wong tuwa. Inggih Kanjeng Wong. Kula gentenan saiki tulung karo aku dan ya tulung karo Rika. Lajeng Minangka nutopo ngasih Gusti Sinuwun Sinderjo. Kanjeng Wong saiki iso gak iso kudu iso nyekel awake Rika. Lek Kanjeng Wong iso nyekel awake Rika, Bupati Petung turun Sampang Madura wis rititipun nang Kanjeng Wong. Tapi nak bisa nak, aduh dilereni Kanjeng Wong nak. oh berarti panjenengan menika angsal duta pamukas. Menawi mboten saged nyepengananing saunggaling Leren nak. dipotol jabatane. Nah. Berarti pamrih panjenengan. Loh, tak pamrih Kanjeng Wong leren nyambut gawe apa nak sini dilereni nak. Ingkang putra Joko Brek saunggaling mboten kabotan panjenengan rangket dipun seraken kalian Sinuwun Sindarja. Iya nak iya. Monggo. Namung ingkang putra nyumanggaaken nanging Joko Brek nggadahi bedhekan utawi cangkriman. Apa? Wong tuwek jak bedekan cangkriman karepmu ya apa Pasar? Lek panjenengan menika saged mbadhe cangkrimanipun ingkang putra Joko Brek, kula nyamung sumarah. Monggo. Ayo, cangkrimamu apa Kanjeng Wong sing wadhe dene? Jatosipun abot pundi mpiyak kalian cagak. Apa tempiane? Berarti ngoten panjenengan menika abot pangkat tenimbanganing rakyat. Pas kleru maneh. Sik nak, ditoto sing apik nak. Paribasane kena wae aja sampe budak banyune nak. Ngoten. Lek menawi ngaten tumbak menika kula seraken dhateng panjenengan. Lek teko ngasane Gusti Pati Sinderjo, wis nek Petung turun Sampang Madura wis tak trimo, perkara ngamuk tak dukung tentara teko Madura nak. Inggih. Ayo nak. Ayo. Piro butimu main kating lawan Kanjeng Wong. Lha apa perlu kula tumbak sakniki niki? Lho aja dhisik. Kula pun setanen pegel kula. Pironku tak dukke dhisik. Kula nek kadung murang-muring mboten kena dipenging pun niku pun watak bantu kula dandang sumjang Gusti Sinuwun. Percaya karo Yai Cakraning Rat. Tumbak rai Masih iso, medel mutu Kanjeng Wong ting lemah kon arekno. Arep apa kowe? Apa wani karo Yai Cakraning Rat ora wani? Yai Cakraning Rat. Iki. Aku netepi apa sing dadi prastiyaku. Iki. Kono, mlebu kae. Kae wis tak siagake tapa asma gawanan Oke. pisan, ya. Nah, 7 turunan dadi adipati ning Sampang Madura. Ku beban aku kanggo Yai Cakraning. Yen awakmu kanggo tunggaling Kartosura. Pun, saniki mun nego bisnis Petung turun Sampang Madura pun kula beto. Kula matur nuwun Gusti Sinuwun. Tong Joko Brek saunggaling Kanjeng Wong gak bakal nglakno Rika janji kok ya. Abang-abang ijo-ijo nak ya. Morong kersa tak bantu nak. Ya. Morong kersa. Gusti kula wangsulkan Madura. Madura Srawana. Ayo siap lho gendel bedel gelindinging bangsa londo. Entekno peluru. Aku salah ya. Aku salah, Jen. Aku trimo. Para iki tentang wong Jawa sing belangkonan. Aku leren. Londo belangkonan. Aku trimo leren. Londo. Kok londomu rampak-rampak padha balik.
Lho niki asli Londo apa wong Jawa? Walah, aku aja dipateni le ya. Walah, aku tak melok wong Jawa maneh le. Melok wong Jawa. Donya iki lek sik kecukulan wong sing kaya para iki gak iso aman. Wong tangane ya wis pretil. Kok sik elek beditete. Jariku biyen masih pretel lelek tetel lek sogeh lho le. Soge apane malah soge utang para. Aduh, iya, wis kapok melok londo. Ayo melok Londo pirang tahun? Londo setahun. Setahun apa 10 tahun? Setahun nih. 10 tahun apa setahun? 10 tahun, 15 tahun sampe aduh. Torok wis. Enak melok Londo. Mangan wareg, nyandang utuh. Ya foto. Bangsamu mbok iles-iles. Enggak lah aku le. Enggak apane? Aduh, enggak sumpah. Ayo. Kok nak sabar le. Sabar suwe-suwe kereng. Walah, coker. Wis tau mateni wong Jawa apa durung? Sumpah gak tau le. Tahu apa enggak? Sumpah enggak. Tahu apa enggak? Enggak. Tahu apa enggak? Tahu. Ping piro? Tahu. Iji. Siji apa pitu? Loro lho. Pitu apa siji? Siji. Pitu apa siji? Pas 11, 15, 17. Surap aduh torok maneh. Berarti duwe utang. Lek wong utang kudu nyaur, lek wong nyele kudu balekno. Lek utang dhuwit balik dhuwit. Lek wong utang beras kudu nyaur beras. Lek wong ndek utang nyawa nyaur. Aduh perih. Perih le. Aduh mati. Wis lega lila apa kang dadi pamikiran reyang. Bisa ngentekno bangsa Londo sing ancik ana bumi Nusantara. Cocok lek ngono Pakde Demang Dongkol. Tumbak bliring lanang pamor kidang kencana sing medhot tengah. Prasasat perjuangan reyang gak bisa terus mandek ana sak tengahing dalan. Ramening jaman lek ana wong cebol kepalang sangka loretan sangkane sing digawa gendera kelaras sing bisa nerusno perjuangan reyang. Sakwise oncate bangsa Londo ngancik ana bumi Nusantara. Wong cilik kabeh padha semboyan. Bersatu kita teguh, bercerai kita jatuh, sekali merdeka, tetap merdeka. Dengan sesanti Joyo Wijayanti Rahayu Kang Pinangki. Akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.